Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, konco Farah kuwa, apa kabare? Lah apik to? Nanging kabare kotesku iki rapek, Ji. Ceritane esok-esok buka toko Farah kuwa, mak bedunduk krek. Lah kok enek cana garing ning ngisor lawang? Waduh, canane mlumpat iki. Tak tiliki sing siji, wadah sing siji yo mati siji. Senajan ora mlumpat yo mati. Ya wis takdir, tak goreng wae, tak beteti. Ndok iki. Wah, kuwi tibake lanang wedok. Ya wis tak bumboni. Tak kayak uyah karo moto. Srek srek srek. Wah, iki uyahe. Terus tak kopyok kopyok ben bumbune rata. Senajan gur uyah karo moto, rasane mesti enak. Sreng, langsung tak goreng garing. Diulak walek ben ora gosong. Trela dadi wis mateng iki, siap dipangan. Wih, koyo enak yo. Yuk dipangan yuk. Pamer se. Jepret-jepret kirim neng Facebook, neng WA. Neng ngendi meneh karepmu? Bismillahirrahmanirrahim. Uluan sepisan wis enake kaya ngene, apa meneh kepindho ketelu. Wis pokoke enak lah, apa meneh sing doyan pedes, gareti uleke sambel lombok karo bawang. Wis. Wena. Ya wis, kanca Farah kuwa, gen sehat, aja lali mangan ya. Aku tak pamit sih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hobis. Matur nuwun wis do subscribe, nderek langkung.